jenengan sing milih mawon nggih. Lah nek mantane mboten mriki gak ya piye? Napa ditelepon kan mriki sakniki? Manut lho anu Mbah. Mboten manuk. Larene Tel. soalnya lagi anu niku. Lagi napa? Milih niku lho. Gak apa-apa, Mbak. Mau wis dadi manten karek ngekarne kok. Gak apa-apa. Manut mawon mengke kalane. Ngoten. Nggih manut mau seperti temen. Kita Rasa ganti Mbah. lho. Mboten ganti. Nggih kula sukani ganti. Kersane kok mungkin kula sukani anu. Pokoknya ngesakno bae gitu. Lah, nggih. Pokoknya ngesakno bae Niku pun komplit ngoten niku Bu. Pun tenang mawon. Niki jenengan mriki kagem tanggal 20. Kula sasi 10 pun meh tutup niki. Sasi 10 pun meh tutup. Tahun iki wis sebab Mbak aku ngono sebagai tanggal tutup lek tukun anu iki. sasi 10 pun tutup. Tapi setunggile nggih enek paling karek 6 nek gak 7 sing longgar gak 7 tanggal. Nggih, sing Oktober niku. Sasi bodho iku nggih rame. Oh niku nggih dadakan Nggih. Kathah niki dadakan nggih. Jadi Juga kula kan lanang. oh alah ditemokne to mriki tapi nggih. Kan nyuwun mah-mah rezeki. Nggih. Ya kula niku boten dadak bojo, boten Nggih. ngoten Nggih, Mbak. Nggih, Mbak. Nek anak. nggih boten napa-napa nek ngeten Mbak kula jelas riyin nggih. Kersane jenengan wawasane semerep. Nah, nek teng mriki niku per anu asline hitungane dekor sing dari harga 3.000 minim sak monten. Niku nek riase paling sak pasang sing biasa 5.000 gitu. Sing apik 7.000. Ngoten to, biasane ngoten niku lah. Sakjane jenengan pun saja ngoten kula mboten wani ngrego. Nggih to. Jenengan kan nggih rondo. Kula sering Mau gak duwe tenan, Mbak, gak Alah, temenan aku. boten napa-napa. Pokoke enake bae yo kae. Nggih. Nah, jenengan kan kula kan kulinane tama gurun. Mungkin nek ditangkul tiyang apa jenenge pira nggone Manohara. Halo aku di nganu mawon disumbang ngoten mawon nggih. Mungkin nek iri bature nggih. Dadi ngeten jenengan gadahi arta pinten. Kula biasane wong-wong ngoten niku nggih nek 3.000 tambah 5.000 pira Mbak? 8.000. Nah, samonten niku nembe rias kalih dekor. Saniki biasane cah saiki iki foto golek di paketan ngono lho Mbak. Paketane yang jebo lak ya mesti 1,5 juta munggah to regane. Nah, ngono kae ngoten niku. Mengke jenengan napa niku jenenge fotone nek pengen murah sing apa oke. Sing anu mawon, sing apa? Rorolan. Mawon. Sak rol mawon pun. Nggih pun sarol ngesane kucahe nggih. Terus iki piye? Nggih, tapi ki sak ringan-ringane kenang-kenangan Mbak. Iki nek tukang fotone nganu ki biasane nek sithik ki mboten purun, nek setunggal ngoten. Iki biasane loro ngono tok wis. Loro Pokoke niku papan kurang wis nggih. pokoke aku engko tenan aku. Pokoke ngeten Bu, napa jenenge? Cara 5.000 pripun? Soale 5.000 niku mungkin kula pun dekor pun napa niku jenenge kembar mayang pun jandur kan nggih damel kembar mayang bayari wong nggih ya. Halo, piye Mbak? Wes tak telepon lagi ya lagi mulai ya sik OTW ya wes ya nah ngoten niku. Kuwi lho ngoten niku. Pokoke papat kurang kuwate bae. Di papat setengah boten saged. Boten saged. Ngeten nek papat kula purun tapi fotone pados tiyang. Nggih, fotone mungkin kesane jenengan semerep rego foto pinten. Jenengan pados tiyang kan masane mayami nggih. Kula bantu jenengan 4.000 mboten napa-napa. Dekore mungkin teng jaba tapi manut lho nggih. Dekore nggih. Mate ya seneng jaba penting ya ngeten-ngeten iki lho maksude nggih. Dekor sing tak niki nggih. Pokoke amprih mathuke amprih mlakune kabeh nggih. Ngoten. Nah, ngoten. Monggo terserah jenengan. Nek dekore teng jaba nggih minim sakjane iku 8.000 niku wau. Nggih to sakjane jenengan jere nyuwun bantuan ya 4.000 setengah gak masalah kok. Papat mantan iki papat kurang sak fotone ngono karepe. Aduh, mboten saged kula saestu. Niku pun termalemu minim Bu. Kula nggih bayari lare-lare pun anu iku. Niku pun saestu kula paling minim 8.000 niku mau dekor kali rias. Tapi jenengan nek gadahe
napa iki jenenge 4.000 nggih boten napa-napa niku kula anggap kula bantu jenengan. Tapi Pamit foto pasiene pados. mboten dipasai. Nggih boten, lha terus minim. Lah nek sing 8.000 niku lah terus jenengan mau manten kali bapak ibu pisan. Aduh masih boten lah. Nggih lah anak buah kula sing didandani saya akeh, sing dijak saya akeh ta Mbak ya. Saya bayar ini nggih saya larang no. Niku. Niku 4.000 niku pun murah dhuwit sakniki niku dhuwit napa to Bu? Kula nggih bayar cacah pun entek niku. Kula niki hitung-hitung bantu jenengan monggo. Purun nggih monggo Bu, mboten nggih kula mboten maksa. Niku 4.000 niku pun minim niku. Niki kula hitung-hitung bantu jenengan pun. Kan nyedi nomor telepon itu. Nggih. Tabungan Nggih, nggih. Penting foto pados gambar mawon, nggih. Mungkin kersane. Itu kula kersane napa Nggih. pripun Nggih. ngoten nggih. Sakjane iki asline iki 5.000 kula niki tapi sarene jenengan nyuwun 4.000 nggih mboten napa-napa tapi segenahe pripun mawon. Aku pokoknya papat ki papat mudun gitu lho Mboten wonten sakniki Bu, saestu. Jenengan nek mboten percados jenengan pados teng pundi-pundi engko lak di atas 5 juta. Saestu Bu, mboten ngapusi kula. Nek sak dekore niku saestu, soalnya kerajaan Jandur bayar tiyang nggih ya. Monggo. Nek jenengan purun kula bantu nggih 4.000, mboten kula bantu nggih mboten purun mboten napa-napa. Saestu Bu, tapi nek dekore teng lebet omah beda melih regane. Teng jero omah. Nek teng jero omah kan mboten damel genjot. Nggih. Nggih. Untuk kerjaan. Nggih, ngoten. Soalnya nek temu manten iki elek-elek om persing kerajaan Janur 300 mesti kula. Kerajaan Jandur tok. Terus mantan butuhe dan Nggih, bertemu bar tok. Nggih. mantan tuwek butuhe. Alah nggih gak tuwek-tuwek ya cah saiki iki ya gak salin Bu. Ireng kalih kula sukani pisan salin pun to. Manut. Iki gak atur kowe WA telepon mawon nggih mengke. Kula bantu monggo manut jenengan yang niku samanten. Niku pun separuh dari harga biasanya. Nek purun kula bantu nggih samanten Bu. Mungkin kula sukani dekor teng jaba nek 4.000 nek teng lebet omah manut jenengan sak ngisore 4.000 sak fotone mboten ana apa. Nek teng jero omah lho nggih. Beda mulai kali teng jaba. Soale nek ning jaba ki beda ya Mbak. Soale nggih genjot, nggih kursi bapak ibu. Nek ning jero omah kan mboten nggih. Apa ki jenenge dekore kan ya 4 meter paling. Nggih. Ada pernah jogo paling 4 meter lho Mbak. Lah genjote niku. Nek betul damel genjot lesan apa dia elek dadi ngeti wong. Pendidikan kan yo gak cukup. Jogo nggih. Yang sekarang kan tuh nggih sing ngarep pas kan ku apa taruh to. Nggih, nek kan sederhana, nek nyuwun sederhana jadi ngemper gak apa-apa. Ya Pak ya. Dan nyuwun mboten napa-napa. Pun kula hidup-hidup tak ngewangi jenengan, yes. Lah upami tengan tengepen rukun. Lah monggo teng ngemper mboten napa-napa. Pinten niku mengke? Lah jenengan nyuwune apa papat mengisor nggih. Kula sukani. Fotone. Nggih, mboten napa. Nggih. Mboten 4 napa. meter tadi. Nggih 4 meter digolek namukan kursi-kursine manten tok. Bapak Ibu kan dilungguhi kursi napa kursine dikon kok dijejer kan iso. Beliau kan dikenal kan. Heeh. Jilbaban to mantene. Nggih pantun. Nggih jilbaban. Manut pokoknya napa-napa manut Nggih niku. jilbaban mawon simpel. Jilbaban terus demen mladi wis apik nggih mentul. Penting manten kan ngoten. Bapak mboten sakit dandani. Nggih. Mboten sakit ganti baju Pak. Boten damel nganu mengke basopi wonten. Celononan. Celononan basopi. Kersane sae dadi wong. Jenengan iki dibantu kok karek ngono tok. Kan do mas iku dadan dhewe. Yang tak bengi. Temune bengi. Bengi Jam pinten? banget. Nggih. Oke sekitaran jam 9 medun lah. Jam 9 bengi medhun. Nggih. Kok bar ngisa, bar ngisa. Jam 8 enggak. Nggih. Nanggap napa, Bu? Lekton. Oh, lektor. Nggih. Nggih.
pun mungkin telepon aja Mbak. Mbak WA siap napa mbotene nggih. Nggih, mungkin langsung rong bel. Nggih, nggih. Di mandene saline ireng kok tak salini njaluk apa warnane apa ngene ya Mbak. Manut niku barang karo bukan manut niku napa-napa manut. Lah sing cowok gedene sak pira Mbak? Nggih. Nanti gede-gede. Anu sami lah dhuwure. Juga ukuran bajuke. Awake Bajuke nggih. nggih paling L. anu L apa SL Mbak? SL ketinggalan. SL. Apa kapan-kapan jare ini kok piye? L Kan gedean kok, laju toh. dan SL. Tak didei Mbak, iki tak video ku ben roh, iku ben delok ning omah ya. Bajuke sak menit cukup apa ora? Monggo mriki. Sepunten lho Mbak ya. Mboten napa-napa, Bu. Mboten santai mawon. Kula niki sering ngoten niku punan. Mungkin bajuke kersane milih sing niki. Napa sing model ngaten iki, monggo mboten napa-napa. Niki kutu baru model anyar ngaten iki. Anu video nggih. Oke, asal difoto, Mbak. Oh nggih. Foto engko sampe kirimne aku kan, Mbak, engko mantene jaluk iki ngono wae, ya ta? Kan ngoten niku mesti wis enak ngene. Nggih. Nggih, Bu. Ora apa-apa. Nek wetenge pengen gak ketok ya iki. Apa iki? Niki to. Nggih. Sakniki niku rega manten nek teng nggen kula niku, Bu. Nggih sakmonten niku, nggih sekitar 15-an niku komplit 15 juta. Sakrene niki jenengan nyuwun nganu nggih, dalem. Ini ya, sakpamane iku nak jadian. Nggih. Kok buwe gak buwe kung duwe anu iki? Napa? Kung DCPI. Mboten sandamel panjer, Bu, mboten napa-napa, didamel nganu riyen. Nggih, didamel napa niku jenenge blonjo riyen. Mboten napa-napa, ampun to. Mboten napa-napa, ngeten iki jenenge nek ning omahku lak nganu to Bu jenengan. Berarti wong sing seneng karo aku, ngoten lho. Mangkane. Nah, ngoten Bu. Nggih, niki kula video nggih kersane mungkin mirsani nggih. Ya mboten napa-napa apa. Terus baju sak sampean mantane, Pak? Nggih. Nggih. Sak sampean berarti ki Mbak cilik iki. Ki cilik. Ki cilik. Gak patek nganu iki, Mbak. Sik tak sipune sing lanang. Iki kan kayak kemben tok, Mas. Oh. Nanti jadi foto. Silakan sampai iki, Mbak. Cukup. Sekarang ketinggalan. Ya, sekarang nggih. Kan ki padha karo saya. Foto anu. Nggih. Sekarang nggih, nek SL sampe niki lho, Mbak, terakhir. Nek bocah gede sampe iki. Nek bocah cilik kan L ukuran. Nggih sampean niki kok ketinggalan cepat niki ponan. Nggih, kok mangkane senengane bajuke warnane apa, Mbak? Kira-kira. Manut kok paling Mbak. Nggih, sak manut-manute mangkane apa ngoten lho. Kita nu ada pilihan motor warna. Wadah, menika, Mbak. Nggih. Pun mriki mawon kula bocane mriki. Nggih. Nggih mertos tapi mboten patek luas. Kula nanti bisa difoto segar-segar nggih. Ya. Mbak, tak foto ya, Mbak. Foto teknik. Sini.
Rasio murah gitu tetep kula sukane sing apik, Bu. Nggih, alhamdulillah. Sak kebak. Penting kula didongakne sehat nggih. Amin, aduane sehat. Berkah lancar. barokah. Amin. Amin. Nah, iki sing biru, Mbak. Iki nggih anyar ya. Motive. Ini Mbak, iki rasa repot ngurusi. Apa iki penting banget. Biru padang iki. Biru sasak iki. Kabeh dian kabeh karo Mbak Nur suka kabeh. Nggih, mboten napa-napa. Kula iki napa sak bebas iki kula. Nggih. Saestu. Aduane sehat selalu. Amin, amin, amin. Karek mengke WA. Rezekine. Nggih, karek mengke WA nyuwune teng pundi teng Jogja napa teng teng lawan iki teng jero. Rasa itu nih seneng. Iya. Amin. Alhamdulillah. Aku kelambi ke sepirang-pirang. Aku kelambi sepirang-pirang tenan. Iki ora tak tok ning kabeh selae. Mbak Luki cek repot kuwi malah. Biasanya Mbak Luki Mbak sing apa Dayo karo sing anu kuwi. Nah, ini berarti biasa gak kroso kok. Iki bisa kula Endi? lanang. Niki Mbak iki. Niki bisa kula Mantuk. nggih semar kali. Iku ya kecantik kok. Asline putih Mbak daleme jenengan. Iki mungkin cuma jadi bayang nih. Kalau gini patek nyetan. Oh. Napa niki? Iki. Sampai foto yang kok karek. Kok karek omong sing iki sing ini ya. Iki segedene Mbak, dicilik. Wes diane telu iku ya, Pi. Oh, betul apa kesane milih Bu? Mungkin kok dicumpi kok. Tuh. Kalem-kalem aja, sing anu enek. Ini kesalahan saya. Bayang iki rapi lho berarti. Jadi buku toh. Nanti kan kan capor foto sih. Banyak. Sembarang kok rek nganu dikit bature kok ora masuk lagi besar. Wong asale ngene Mbak Yami iki nembe. Beda. Nggih. Bener apa? Wis Mbak Nur iki apa? Bener apa? Misalnya milih mengke teng dalem. Aku nek gak bingung arep nggo apa. Pun.
sini pambil akeh. Nggih. Apa jadi iki? Pas jadi iki ya. Oh, ini cuma kerjaan acara. Mumpun bar dek ini. Oh. Oke. Makanya karek kesel. Oke. Nanti yang 200 aku. Acara buka bersama. Ya, Mbak. Itu kan rene apa ya, Mas? Ya, jadi ini wonten yang pesen teng gedung dadak. Nggih, monggo. Kula manut jenengan mawon ku karek teng Tapi pundi. anu nene klub dikorekan Nggih, nggih Bu, nggih. Pokoke tekane dekor kurang kita lem tekane dekor nginti Nggih. ngoten mawon layukan. Nggih. Pengen njogo itu njogo. Nggih to. Mumpun digagaki, ora digagaki gak penak nek. Golek biasa kayak di rumah. Nah aku ya njeluk biasa ya tak wae apik tetepan Bu. Lah ngeten iki mosok nggih elek-elek. Ya, apik Saya Lah nggih. Terus Mas. Lah nggih, makane Bu. Di apa itu gak isan yo, dari kata gak isan. Betul no, betul. Makanya nek teng empat tak ndek ngomah gak nggih genjer makane nanti murah, makane beda. Nek dalem genjer kan tambah genjer 500 munggah kok. Opae cacah niku. Kula burungan oleh anak buah. Nggih. Pasang dekor iki mall dekor tok iki 3 juta 3,5 iki burungane piro wonten. Itu nggak sehat, panjang umur Nggih. bantu, Nggih. pokoknya. Nggih. Panjang sehat, panjang umur, banyak Amin, amin rezeki. ya rabbal alamin. Rezeki iki ya perkara dulur kita. Nggih. Iki dadaan iki bilang-bilang. Ini mriku nggih Jawa to, Bu? Nggih, Bu. Halo? Teng mriku Jawa nggih nggih. Oh, kita diten mboten mboten kok. Loh, jadi arepan acara juputan dadak-dadak utawi Mboten kali. siap. Mriku mboten Jawa? Mboten. Mriki Jawa iki nggih. Tenan Jawa soso. tok. Bu, kemis. Kapan dinten mboten Jawa? Walah, lagi. Kita dekor sing putih kan. Sing ngeten iki mengke nek teng jaba Niki. nggih. Niki pengen anu. Nek niki nganu 4 juta munggah, Bu. Ngeten sing nggih sing gebyok-gebyok niku. Niki teng Nggih mengke nggih teng jaba. kita dulu. Nggih teng jero nggih saged ngeten iki Oh, nggih. ngaten. Nggih. Soale bongkar pasangnya penak nek niku. Nek niki sundul mungkin 4 meter dawa niki ya. Ambone. Bilang niki kok gak nek jote. Nggih ngoten to. Niki teng jaba nggih saged tapi wonten genjote niki. Nek teng jero mah kan simpel. Rumah nggih ngoten niku wonten.
umpame dekore anu 3.000 umpame riase tok ngoten niku pinten Riase tok 5.000 sing biasa, Mbak. Heeh, 5.000 sing komplit nggih riase niku manten bapak ibu tok. Oh, manten 5.000 bapak ibu nggih. tok. Nek biasa niku anu Mbak, kuwi tak wae bonusan bapak ibuke biasane manten tok. Ngono. Jadi karek milih itu. Bandung ngesakno main. Nggih, makanya kula jenengan sanjang ngoten makanya Nggih. mboten napa-napa pun. Makanya sak duwene jenengan pinten kira-kira jenengan anu pinten. Penak-penakan ngoten mawon. Kula nggih. Depok foto. Enten iki lho Mbak dekore. Enten iki lho. Nek teng Jepang ngoten niku, mungkin nek teng Jepang jenengan sukane petangnya mboten napa-napa, fotone golek dhewe pun. Sampun ngoten mawon. Ngoten nggih, kula rantos mungkin WA-ne teng jaba apa teng lebet ngoten nggih. Langsung kula Pak. Nggih. Punten. Mboten napa-napa. Pun to, penting dongane mawon. Nggih. Ngeten kuwi asale Nggih. kuwatah e kene kedisikan wong. nggih Nggih ta. Nggih, monggo matur suwun Bu. Parang nggih. Nggih, monggo matur suwun. Sehat nggih. Amin. Mboten GP mboten napa, pun. Mboten, santai aja. Pun to tenang mawon. Guys, terima kasih sih menonton ya. Kita harus apa ya? Mumpung kita cek urip, diwehi sehat, diwehi kesempatan untuk berkarya karo Gusti Allah, kita harus bisa membantu. Siapapun itu kita harus bantu. Mbuh modele maksud iki piye, sing penting padha manusiane kita tetap membantu. Begitu ya. Teman-teman, oke, makasih sih menonton. Mudah-mudahan kita selalu diberi kesehatan, panjang umur. Untuk teman-teman semua sing wis ngejob, ojo iri dengan rezekinya orang, ojo iri. Kayak kok diwehi murah Mbak, kayak kok duwe bantuan kayak ngene. Iki tanggoku kono lho guys, omahe iki ya ados sih kok kene. Sing aku tuh suka becel sik ruwono terus. Paling kok kene ya 15 menitan. Ya aku wis ro keadaannya. Jadi keadaannya emang ibu iki kurang anu guys. Nanti iki kayak kekurangan gitu loh ya guys. Jadi ya iso ra iso penting awake dhewe membantu. Jenenge wis awake dhewe diparani rene, berarti seneng karo aku. Mbuh kuwi pira-pira duwite, mbuh pira-pira kuwi tetep dilayani. Rezekine sakmono. Ya wis dilayani kecuali adoh guys. Nek adoh aku ra iso bantu, nek adoh gak iso bantu soalnya ya butuh transport, butuh apa, sarene idek terus tur tangga dhewe. Jadi ya seperti itu. Oke. Terima kasih sudah menonton ya guys. Untuk teman-teman semua, ayo kita belajar bisa membantu orang. Belajar membantu orang lain. Piye amrehe kita berguna dan bermanfaat bagi orang lain. Mbak Manara kayak anu ya, kayak ustadz ceramah. Ora yo guys, padha wae iki. Oke. Makasih.